Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saniyah wal isyur. Utawi maqalah sing nomor Roliko. An Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam. Annahu qala dipun wayataken saking Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha. Annahu qala idza arada nalika ngersakake sapa Allah Allah Ta'ala alimahu Allah. Ayat kila Arab yang kau lebuakan pemanjenakan sopoh Allah ahlal jannati ing ahli swargo lebono fil jannati ing dalam swargo lamun Gusti Allah ngersakno lebono ahli swargo nunggoni swargo bahasa mongkorutus sapa Allah ilaihim maring ahli jannah mutus malakan ing malaikat wa ma'ahulan iku sertane malaikat hadiyatun utawi hadiah wa kiswatun lan pakaian minal jannati saking swarga wahia utawi swargo apa itu swargo wahia utawi swargo iku fokus sama wadis sabi yang dalam dure langit pitu itu swargo itu manggone nunggone sak dure langit pitu wakot sahabat darah teman-teman tetap ane Nabi sallallahu alaihi wasallam anaha setuhune swargo iku fauqa samawati iku sakdure langit asri wa tahtal arsi lan ing dalem sakngisore ars iki swargo niku dadi tamane swargo niku teng pundi sakdure langit sapitu sakngisore ars kala ngendika sebagian sebagian ulama walil jannati lan iku kedhuwe swarga samaniatu abwabin utawi wolu pira-pira lawang. Jadi swarga niku lawange wonten wolu. Kullu babin utawi setiap-tiap lawang iku yudkhilu mlebu ing bab sapa sabaruna al-furajin. Sapa 70.000 wong lanang. Kowe dadi gudhe. Lanang apa lawange swarga klebu 70.000 wong lanang. Sofan ala baris wahidan kang siji. Wa ya utawi swarga iku surun iku pura-pura gedung mabniyatun kang dibangun. Bangurufun lan panggung wazawaya lan pira-pira pelataran. Jadi gedung, dhuwur, panggung, terus ngarepe ana pelataran. Wa mana dirolan pira-pira pemandangan. Oga ing latar lor ning ana pemandangane. Batu iku sebagiane mana dir poko batin sebagian empat iku minat dahabi saking mas wal fiddati lan perak wa zabarjud wa zamrud wal lu'lu' wal marjan wal kafur wal ambar wa warida minal jawahir saking pura-pura kang api-api jawahir saking pura-pura mutiara an-nafisa tikan edi terus intinya niku suatu niku bangunan gede terus pemandangannya udah terima dulu apa jenis ngarep omak ono kembang janda bolong orang yang nongkeri ngarepin itu covid loh emas perak pokoknya sing sopok berkor-kor sing api sing api terus ngerti nalika Gusti Allah ngersakaken penghuni swarga mlebu nanggone swarga
niku Gusti Allah mutus malaikat. Sing malaikat mau nggawa pira-pira hadiah. Allah Subhanahu wa taala damel gatosaken mulyakno memuliakan umat-umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipun mulyakaken boten kados umat-umat lintune. Dados umat Kanjeng Nabi niku dipun khususaken kalih Gusti Allah panci umat sing nampa kamulyan saka Gusti Allah. Umat zaman biyen, contohnya umat zaman biyen. Umat zaman biyen umpama ape wudu utawa bersuci. Niku khusus nganggo banyu. Lamun kok gak entuk banyu yo gak iso bersuci. Benten kalih umat Kanjeng Nabi. Umat Kanjeng Nabi gak iso bersuci karo banyu, bersuci kalih lebu tanah. Mergo tanah digawe kalih Gusti Allah niku saged damel bersuci. Iso manembah ngene Gusti Gusti Allah. Niku termasuk kekhususan oleh mulyane Allah dumateng kula panjenengan sedaya inggih menika umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingkang dipun sebat-sebat ummatun marhumah. Umat sing timul mulia. Zaman umat-umat terdahulu nalika perang. Nalika perang kok entuk bondo rampasan. Niku gak kena digomulek. Justru nek entuk bondo rampasan itu dienteni ana geni apa ora. Nggih. Dadi bondo rampasan perang dikrumpono. Engko nek geni kolane wis medhun dibakar iku bukti nek perangi ditampa karo Gusti Gusti Allah. Ngono. Makane jenengan nate pireng cerita Qabil kalih Habil persembahane dipangan geni. Lah umate Kanjeng Nabi, umate Kanjeng Nabi. Iku benten dipun mulyakna kalih Gusti Allah. Perang pamane perang untuk bondo rampasan iso dibagi kena nggawe omah, kena kuhap, macam-macam niku termasuk kekhususan umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngantos oleh mulyakna Gusti Allah tenggene umat Kanjeng Nabi sampai dumugi dina kiamat. Nalika Gusti Allah ngersakno wong niku mlebu swarga. Kula beberapa kolongan sama nyeritakan bilih menungso nek digawe karo Gusti Allah ahli swarga iku awal damel niku wis dilarah kecipratan mulai Gusti Allah. Jadi Gusti Allah kapan aku gawe mungkin lebih swargo dilarah uripe digawe untuk hidayah. Dilarah uripe digawe raketan sithik seneng karo keapian sing digawa karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dados keapian iku murni sing nuntun saka Gusti ora hubungane karo wong tua. Gak ada hubungannya karo guru kau. Terah ape digawe ape. Terah ape dituntun Allah mlebu swarga. Dene wong tuamu, dene gurumu, dene sapa wae, kanca-kanca Islam iku namung muatno utawa gedhekno nur sing saka Gusti. Tengene kitab Syaraful Ummatil Muhammadiyah karanganipun Syekh
bin Arab dan mana di Mekah. Al-Quran itu nifati umat di Kanjeng Nabi niku wonten sing sahibun wonten sing muktasib. Jadi Al-Quran pun ngerangno umat di Kanjeng Nabi sok nuri swargo itu ada beberapa Tuhan dipenuhika akan melihat Gusti Allah. Summa awrasnal kitab al-ladhina istufayna min ibadina faminhum zalimun li nafsih faminhum muktasid faminhum sabiqun bil khairati biidznillah. Secara garis besar, secara umum, umat Kanjeng Nabi sing diwehi nur saka Gusti Allah. Dan mriki summa awrasnal kitab Gusti Allah manisno kitab Al-Quran nonggone sinten umat Kanjeng Nabi. Saat ini nek iku bab warisan iku kira-kira tanggone nopo dulure dulure. Makanya satu orang ngendikan wong kok maca Quran berarti ahlullah. Pokok maca Quran itu keluargane Gusti Gusti Allah. Rakyat kan dengan surah Al-Quran baik roh, sinet roh, mimet roh itu untuk warisan soto Gusti Allah. Berarti dengan itu keluargane sendiri Gusti gagal. Jadi saya mau biar ini aku keluargane pengenang semacam-macam ya. Summa awrasnal kitab Gusti Allah marisna kitab marisna iman maringi Islam nggone wong-wong sing dikersakna karo Gusti Allah inggih menapa dene umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara umum umat Kanjeng Nabi dibagi telu. Sing pertama iku sabiqun bil khair wong sing cepet-cepetan nglakoni keadaan. Saat ini umpamane contoh jenengan itu bukti cepet-cepetan apik nopo mboten. Dites mawon. Ana undangane Gusti Allah, rupane nopo? Adzan. Darah pas adzan, pas bar mancur, pas bar kira-kira melayu nanti atau melayu boleh korek. Lakonnya itu tak kandangi tapi kabe bakri melayu boleh korek atau melayu nanti lah. Umat di Kanjeng Nabi dibagi telur. Yang pertama sabiqun bil khair. Sopo sabiqun bil khair yus mau ngapik mending wong sing luwe hak suwe akeh api nalika mlebu swarga ya khuluna bighairi hisab mlebu swarga tanpa hisab blek menawa iku jenis sabiqun bil khair. Ini sekarang mau naik kereta putar mau naik zaman pengen aku cepet-cepetan menghapir makanya waktu kadang-kadang dia mau kan kebiasaannya no adan di si norokoe timbang nuruti berantai Gusti. Kadang-kadang itu sama naik moro masjid kadang-kadang orang terus wong bentong kadang-kadang itu sama naik moro masjid itu cepet-cepet koyo melayu ya bin dianggap itu cepet-cepetan moro nengene ke A ya berang langkah melu sing biasanya menjadi rendah ini kadang-kadang yang bebo boleh susu dan karena Gusti Allah boleh berhubung sing cepat-cepat moro nengene oma tapi kadang-kadang ayo jadi mendino seringkong kokoh sabiku itu sabiku bin bin orang masjid.
nombone penggawe panggonan-panggonan sing nombone ku ngibadah. Paham nggih? Walaupun nek marane ibadah gampang. Angger ora maksiat ini ngibadahlah. Ngibadahlah iku yo diparing-paring. Apa dibagi? Umpamane ibadah sinau kitab ibadah nggih. Ngombe kopi berarti saatnya berdi ngombe kopi kalau sinau. Ayo kita tak jelas kalau sedikit setelah kita harus suai lho kena ngajinnya kira-kira gini. Ngombe kopi ibadah, ngaji yoni saatnya berdi ngibadah ngombe kopi baru terus rokokan terus ngalor tidur yo ngerasani wong karo ngaji abot ngaji ki saat ini buktekno kapan ngibadah kok luweh abot timbang ibadah liyane pilio sing abot dadi ku sing luweh pilih ibadah itu sing luweh abot. Ngombe kopi ibadah entek. Ngaji luweh abot berarti pilih ngaji. Nggih. Aweh bojo duwe 10.000 ibadah apa maksiat? Ibadah pun nggih. Rumono tenan iki. Aweh duwe masjid 100.000 abot iki kalau ana bojo. Berarti nama lo pilih di sampean. Pilih di. Aku gak provokator, gak ora provokator. Pilih sing luweh abot. Iku apa no? Ngibadah kapan luweh abot? Iku biasane napa musoi nusune dhewe. Berarti adoh sopeno nusu. Sama ibadah roti pan ini dulu non omah karo masjid apa sih mesti abot non masjid keapian non omah mau banding non masjid berarti apa non masjid mergo nopo mekat bawono rumah sama yo ape tapi ibadah ape kok sing disingin nafsu itu berarti nop paham gak? Awek duit anak rong ewu karo awek duit nang masjid satu sewu apa tuh di abet nang masjid berarti nek nang masjid iku koyok-koyok nang tanggowo rumah tenan diangen-angen difahami ora coba tok dibotek ajur ta ora salah iki ora rene. Bon, yeah. Dan terus ini cerita ibadah. Kulo bukti nih dengan kafe mana yang berfaham, mesti udah pernah. Mergo pangeran itu semulia no umatnya kanjeng Nabi. Dimulia no dibagi terus siji sabiqun bil khairat. Jadi melalui suara kuma blur tanpa. Sing nomor loro faminhum muktasid setengah-setengah kadang yo ngaji kadang yoga kadang ngaji kadang yo ngerasa ni kadang bosok karo bojo kadang yo gak iku berarti setengah-setengah pun nggih kudu makoni nggih iku jenenge muktasid. Umate kanjeng Nabi wis dilebeli karo Gusti Allah ummatun marhumah umat sing diwelasi karo Gusti Allah apapun status wis eling-eling iki semasa iki terangan ngaji iki ummatun marhumah sing nomor loro suami hum muktasid tapi isih akeh apike
roti pane ping 100 ngrasani wong ping 20 berarti sing akeh api nggih awet dhuwe rondo ping 1 awet dhuwe sit ping 50 kuwi ha isa kabe paham nggih lah kaum sing koyo ngono kuwi umat Kanjeng Nabi sing koyo ngono kuwi yo dihisab karo Gusti Allah tapi hisab yasiro dihisab tapi si sidik wis pokoke kur-kur dihisab sidik ora berat berapa sebabnya kita bersih belum lebu suar mau sing lawange jarene ana wolu ketika ada Sayyidah Aisyah ya jenengan kabeh itu wis mesti kaya-kaya ora iso belum lebu suar cuma mbok sing ndi mbok sing nomor 1 mbok sing nomor lah sing nomor 3 sing nomor 3 ngetikane famil yo zalimu li nafsi sing nomor 3 iku umat sing zalimi awake akeh ngrasane timbang ngaji ning kadang sholat kadang ora kadang zakat kadang bablas iku berarti umat sing zalimu li nafsi. Ketika ini Kanjeng Nabi umat sing zalimu li nafsi iku tesih umat Kanjeng Nabi napa umat Firaun tesih umat Kanjeng Nabi cuma luwe akeh eleke timbang api Nabi utang mbek wong ketemu mbek gak kenal itu berarti zalimu li nafsi kupinge krungu nek panitia masjid duwe utang embo-embo nyelekor bahas dia apa antara gue itu jenenge zalimun linafsi wong sing dolim sapa awake mudhikane kurang lebih kula mudhikane kuwi umat Kanjeng Nabi sing koyo ngene iki dihisab rodok suwe nanggone padang maksar rodok suwe tapi tetep untuk syafaate untuk sepuro saka Gusti Gusti Allah dadi sing sabikun bin kharab nomor 1 bleng tanpa hisab mlebu swarga nomor 2 rodok akeh apike dihisab sithik mlebu swarga sing terakhir kula panggil kabeh timbang api ambike tapi krana Gusti Allah niku wis janji nek umat Kanjeng Nabi itu umat sing dimulyakno karo Gusti Allah tetep disepuro karo Gusti Gusti Allah akhire pripun akhire tetep mlebu swarga makane ngaji kok kula critakaken nek jaman biyen geni niku iso dadekno alamat ditompone amal sok nunggune akhirat geni iso ngersi dosane umat Kanjeng. Jadi summa awrasnal kitab. Jadi kitab iman Islam non dodone kula panjenengan sedaya niki iku bukan hasil tukon ora hasil usaha murni saka Gusti Allah lan iku minangka oleh mulia nang Gusti Allah nang umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makane jan kudu bersyukur ora kate surat lahir nek umat Kanjeng Nabi. Jenengan iso surat tenanan eling nek iku dudu usahane jenengan. Nggih, capane salat tenan iku murni jenengan Gusti Gusti Allah. Disyukuri zaman iso sujud sapa Gusti Allah. Zaman iso lakoni apik murni sapa Gusti mergo pangeran iku aurasna kita marisno ki
kita. Warisan itu golek, tuku, nopo gratis. Gratis. Nah, sama tuku lemah itu jenis tuku, gak waris. Sama diwarisi, berarti gak golek. Berarti gak golek, berarti ono guru, ono kotek, ono sopoe, gak berhak atas imane perubahan dengan sedoh. Sebelumnya aja temen terus peh kia ini gak aku kayak itu satu kia go kia goblok ya, ini orang yang sosolat itu kia bin cara bahasa Inggrisnya kia gaden rambe mergok sumat awas sudah terah suke wahi peker terah peker orang hubungan makanya gua pusing penting usahanya usahanya ngomongku minoko gak nuruti nafsu nuruti perintah gusti pokoknya mau gampang ibadah nek kepengen golek sing luwe apik golek o sing luwe a sama nek pas rokok atau rokok nek ngombe banyu putih karo kopi abet di abot di gue sekarang ini sing gue abot itu sing gue mergul mentak nersu nersu nih pake mugung-mugung panas goyok lebuk-lebuk tanpa bisa untuk romantikus Jawa.